ingkang kinormatan soho Kota-Kota, ingkang pulau tresani. Kaulo Rifki Rafa Ramadan siswa saking SMP Negeri Kale Ngerayu. Bade ndongeng Kante, irairan cuma dine deso Kacarios Gusti Pangeran Mangku Setunggal kagungan telatah jajahan ingkang wiyar kan, sangat. Udokoro ngantos dumugi ponorogo sesuatu. Dari kolos mantan, bupati ponogo tersenyarek sakit maus landa. Pangeran Rangkunegoro lancen ngawantan agen sarasya, bupati ponogo ugirawa. Dipunjari agen putrinipun ingkan tersyari. Bupati ponogo ngulomentah sangat dateng putrinipun ingkan sak tunggal punikor. Saksang tunipun rampung, bupati... pangeran namunogoro nyaketi bupati ponroku, pangunan dikarepun. Putri dipunpanjirkan ayusan nekpapupati, bupati nasuri, maturnuul gusti. Lajeng pangeran namunogoro, ngendiko ngalih, menawi sama dewasa, pulang badendau keli putri punpanjirkan, bupati langsula. Edeh, Gusti Diteng-dinteng rumah pah Buatan Raus, Putri Sampun ngancik Yuswa Wululastor Pas sorianetan, soyo alu Kartah paman sami kepijat Datang solisian wakni, Samputri Salotahus pun niko Bupat Pate, Pate Bupati poroko, ingkan asmo Nantangido, cepul ugi Kesengsem dateng Putri Bupati Ya Mbak patus coro corot, supatos putri ugi kesengseng datang piang Mbak Aku kutuk hasil kotor sang putri, putri Iku tuh jadi dua ku, orang terkenal dari dua ewong dia. Pangnan juga nipun pateh nangkato. Pungkasanipun sahijinikinden pateh tentang itu. Pungkasanipun sawijining minten Bupati Ponorogo ngaturi pateh nandang uta. Pateh iki layang soko Gusti Pangeran Makmur. Tolong wacanen lan enggal rawuhana. Utusan soko Gusti Pangeran enten. Pateh nandang uta manut lan enggal maus layang punika. Pateh nandang uta kaget sangat amargi bangiran nagaragara ugi putri bupati banraga kepriye akalku pateh datang yodo piambak ibu oh ya dalya pancen bupati buta aksara lajeng pateh datang yodo para sawanda datang bupati para Nanti sholat bahwa engkang trapsi lho matur Bupati Angwero sangat anggenku lho batin matur Enoko pateh Pandang menipun bupati Pateh langsuni Sejato sipun na ulo menikot Sorosi pun Bupati enggak lho Si Pangeran nanggung negoro Ngerasa akan perang tandi Ngendiko suaci-manci Porogo badedipun tumpes Deni prajurit saking Pampul goro Sakot jur pasur riani Pak upati pergo Astoni pun ngepel Nutuk mijo ingat jengibut Aku rumong Sok orang di keluputan marang Pangeran mang dengan miturut panjenengan iki pate kula kula inggih ngkaten nanging Nyapo Pangeran mangkon karo arep nguas arep kate iki mbok menawa nguasani neraka pate nantang yudha Terus rumongso kasil gayuh pun gayo di kasingan pun Ya bagi pun mbak cucuan datang mampu negara Tate siagap no prajo Ngo ngadepi pangeran mampu negara Ojo nanti kaset Nun inje Tate nanteng idol Merdal saking panggilan bupati Kanti esem kebak kamu liang Iyam pun ngolo-olo bupati ni pun ingkan dianggap jublo. Sawatawis puni utusan soko Gusti Pangeran ingkang mentosik daun saing. Bupati warogo, misani, wanetahanan ingkan beten saik, lanka tinggal wanetondo ingkan beten becek. Poro utusan inggal waksel tanadep Gusti Pangeran panggung Gusti, Kau lo matur. Ono opo, undi putri bupati. Waduh, Gusti. Kau lo mirsani, waten perkawis ikam petenggeres. Ono opo. Kau lo mirsani, orangnya baken prajurit perang. Ono opo, namun opo berusaha Sampun, Gusti. Lah, ono opo ye? Lajeng, pangeran nanggunegoro, nendikon, kan prajurit perang Badhe inggal numpes Panraga. Wotan-wotan serang cahya kadadosen peteng gedhe. Sepeteng manah Pangeran Mangkunegara nyaket. Nyaketi Bupati Panraga. Ingkang ingkang Pangeran Mangkunegara. Pangeran Mangkunegara lan ugi prajurit badhe tumuju Panraga. perang buatan sakit di Selain malu sejatuh si pun bupati sawet gerah yang baik ipun beten tego mirsani kaulo pun, maju di peperangan yang baik pun, maju di peperangan kanti dipun tanduk bupati porogo sedo ing peperangan Neksani Ramanipun Tiwas putri Bupati Ponrogo Sawono. Piyambakipun muwun lan ajrib sanget neksani Pangeran Mangkunegara. Pangeran Mangkunegara sawetawis punika Pangeran Mangkunegara nyakethi putri Bupati Ponrogo. Putri biyen aku nate nyuwun marang Rama yen sele rambut sampun diwasa tatat tak kala krama nanging kena apa marama mung gejak prantat dipados pundi gusti sutaya kecenipun sejatosipun ingkang dados surasi pun nola menika supaya bayang awakmu nenyang gedaton waduh gusti umpami kala semanten kula Ika mau selayang buniko Romani pun Beton sakit mau selayang Ika Kalo semata Ika mau selayang buniko Nging buniko Pateh nanang yudo Piambai pun Matur pilih Pangeran Mangkunogoro Berarti inga numpas ponorogo Oh maka teg patek nantang ito. Panunan dikani pun, pangeran mahu Gusti, kaulo nyungun, supatus kaulo, ingkan mirna aken patek nantang ito. Amarki, piaba ikun, ingkan kato saken rama pulau seto. Nyungun isti pangesteni pun, sawijining kaladangan putri bupati nyerang nyerang pateh natang itu uh. pateh natang itu padhos nendani sabetan sang putri nanging boten sae nendani sabetan punika pateh natang itu tewas kan kanthi ingkang kan, Asmong gondang kanti gondang asma penika ingkang dipun jeneng disotlasi tembung soko tlasi ingkang uto tewas utowo mati